Pun berguna saya ke Mas Bejo. Yo, tadi kotang. Ajeng. Sok, sok. Ya, masa aku kedon dhewe. Nek dijlungok piye, Pak? Pundi Mas Bejo? Bersama channel istimewa. Mas Bejo. Yo. Bos napa? Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotake saiki lah kok ilang sak selirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki aja regane mau kowe wujud tresno jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ngendi aku goleki di kota. Mas Bejo. Kota iki tak simpen tekane pati kali kota wujud tresna kang suci. Boleh mau nyanyi Mas? Ayo Bejo. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotake saiki lah kok ilang sak selirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki lah kok mlayu Siapa namanya yang itu? apa Mas Nur. kurang larang pungkasane kowe Oke, Mas Nur. neng ngendi aku goleki isi kota. Asik. Iki masaline tak konterake mereka bapak ra ngeparengake aku dijodohke malah karo bakul DP wis cukup mong samene wae. Kotang iki tak simpen tekane pati kali kotang wujud tresnaku suci.